dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pirang direke foto pirang dina. Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhik Ayu. Wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang terus Philip. Kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo Bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya Kertonyono. Cakepane ngene iki ta, lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andhake Bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo do gegeki benere dhewe, Pak. Urmangsa miris manahipun ing ngrayeng Amarta Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadhahi kekiyatan menawi ngantos Kakang Semar wuni ngolalampan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalepatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar mbutuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambimu di Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Yen perkara Pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Kyai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk ning Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyuke ning aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene. Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane Pustaka Jamus Lima Sada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku? Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo Pustaka Jamus Lima Sada. Yen wis jangkep, yen wis komplit, tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lama ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene Pustaka Jamus Lima Sada.
Werkudara penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumulun sakmangke kelilanana ingkang raka madal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang Rayinedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Salut-salut kundur ngedaton jelok cangking dampar ketara nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing para mbanceti manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandura kula jumadung dawuh lho. Oh he. Bareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Prakuta kula nuwun. Ana apa Pakde? Bapak Rama Kyai eneng apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuta wonten dawuh lho. Prakuta wonten dawuh. Kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng endi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka endi? Iye saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Inggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apenake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi wong mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi, nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Wis lakon matur ngersane Kyai Prabu Darma Aji lan peranganing Pandhawa padha jangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klimasada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumira Tawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumira Tawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sangganing para putra. Kinan Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa? Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klimasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang lara. Monggo wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa maluya ning Rembala Temajati jadil mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Nalika semana Petruk kaget, lah kok dadi Pandhawa ming kari papat.
ora ana sawaning Raden Sedewa.